Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo iki. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, Lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku, Petro, sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, Sapa to? kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Solantara, Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Wah, bapak lah. Kowe areng apa? Kowe areng apa? Ngerti lah sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ora ngerti. Ayo areng ngandani, ayo gek cekan-ceket ora. Kowe ngrebut pusaka Jamus Klima Sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe Ji karo Rata Ndarawati loro bapak. nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur to le kowe ijek urip ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamus Klima Sada diasta Sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan panuk man. Wis dikepise dinet-net. Apa ora? Apa ora? Apa? Oh. Gong, Semar ketemu Yange ka lho. Sapa Yange Semar? Oh, ora tau gaul. Mati aku. Semar ana putrane lho, ana putrane Ben. Tak nehane jurus. Sabar. Nekat tenan tanpa cementel we nekat lho. Sabar, Pak. Salah kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nangane. Semangkean ora. Dan nanti ngembroke uwet. Bagong Rajan. Iki kagungane bapakmu. Bagong Rajan. Mumpung nganggo training kok aku. Rajan. Ngapa Emer? Bali. Inggih. Oh
Koten prayitna semuriris semuriris eko balik blegek kekugek sadulita mel Ndara Kresna ing Ndarawati wilujeng rawuhipun den iya Kakang Semar tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala praptaku Kakang Semar syukur Ndara Janaka bekti kula kunjung nggih den iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat pangestu tampanono Kakang Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Ya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka pengawak Bajra Ndamar sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula ajeng nyadong dawuh den Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning karang kadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Pancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kanan ingkang dumadi wonten Praja ing Ngamarta. Monggo nyatanipun niat kula niku apik ning lha kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura Petruk kenging nenggala ical dipun kedhepaken monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk lha niku sing marai kula bingung sing marai ati kula ora jenak merga Petruk mboten dipun pangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye, Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa, nek ingkang ngasta pustaka Jamus Klimasada menika sampeyan kudu isa ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Klimasada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk
anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon Ndara. Miat langeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran bajaring purnameng kekono dasari mongso katiga jagat waisaningmu bathara wayapura jagat Kakang Semar kula wonten dawuh yata yen pancen kaya mengkono aku ora bakal silak aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka nek ngoten kula matur nuwun aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Lima Sada lan nisa mupaya menyang endi dununging Petruk matur nuwun kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang mimbana Tandrawati ingkang ngasta pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula Nala Gareng kalih Bagong supados nderek sampeyan. Titik tundha kagate ngarang kapat mongko Kalimantan lolo lah nek nganti aku mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul lakon iki ora bakal paripurna Den ampun kuwatir kula awat-awati saking katebian Ndara tindakipun Ndara Kresna kali Ndara Janaka Den
Miat langaning kalangguan Gelar Wandan Moncar Dinon Lir kekonang surem sorotetan badan Om Bopo Penemban persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngarantu dhateng rawuh paduka Bopo Penemban anggen paduka sampun semagah badhe nglulusaken menawi dados panjangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat ing mapan wonten ing awawu langit titik lenggan sak mangke Bopo Penemban Dewa Kahana anak Prabu wonten dawuh jumbo kelawan penangis mudhuk nalika semana mutah kelawan wong tuwa sira kepengin dadi nalindrana ing negara Ngamarta muli tumuli ewuhaya ing panggalihku banjur aku ninggal praja ing awawu langit prapteng tanah Jawa ngupaya kringkianing para Pandhawa nadyan sawetara wektu ora bali marang praja sayekti tambuh-tambuh nggonku ngupaya kringkianing para Pandhawa mekasan entuk gawe leripun pikantuk damel kula nyuwun buktinipun Mremban menata wis padakna ingkang ndak asta ning astaku iki aran pustaka Jamus Kelima Sada mongko pustaka Jamus Kelima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa yen Pandhawa ora sumandhing pustaka Jamus Kelima Sada bebasan mateni Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring mula anak Prabu yen kepengin dadi nalindra ing negara Ngamarta mongko wis ngasta pustaka Jamus Kelima Sada ndak ngibarate kaya dene mongkari sak siliring bawang sak uruping damar sira bakal kelakon dadi ratu ning negara Ngamarta Kaki Prabu Dewaningrat palugon laguning lekas Lokita linuting kidung kadung kadereng hamomong waduh Penemban ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan mboten kinten babar pisan bilih paduka mbudidaya saged kelakon panjangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat anak Prabu pancen mengkono saya aku mingkari manut sirmu piye aku mingkari nderek kaselakna tuling raos daya-daya kula saged lenggah dampar keprabaning Ngamarta pate wonten dawuh saperangan wadyabala nderek tindak ingsun lelayaran prapta ning tanah Jawa ningkes para Pandhawa dadi ratu ning negara Ngamarta lajeng pangkatipun benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkat dina iki pati lho nggih ngestakaken dawuh monggo kula dherekaken sinuwun Kakanggo sesumbar lindho bumi gunjing kemaludo kondur ketup
Lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Sapa iki? Durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngirit Wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak. Ono Nalindra muda sapa? Takon karo aku Nalindra ing awau langit Prabu Dewaning Ret. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka Dasar Paranyata. Lonjong botol aku mengirit Prawadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta, Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada isa direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta, Raden. Tesmak bathuk mata mloro ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, dalah yen ngono sing edan nemoni macan. Apa abamu? Ayo, babar pisan ngibarati kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pri-pri pang-pange, kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Mara jajalan Janaka legane ngatiku. Bapak Remban. Pangandika Maduka menika mboten sedayanipun leres. Kok iso ngono? Nyatanipun Pandhawa kecalan Pustaka Jamus Limasada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang. Naminipun Raden Janaka, kula kawon lan Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih. Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana. Kowe ingkang nyidra Pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada. Ora mbok balik tak nggo gatheng siramu Damu dadi kandha kowe.
kasinggihan Koko Prabu. Ene ngopo? Kula sampun mangertos sinten ingkang Indra Pustaka Jamus Kelima Sada. Sapa Yayi? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok si Adi ora budidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Si Adi kalah kasinggihan mekaten. Weh lah, ora pati nduga mono kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhitayat mimang kadanga dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago? Bang mangaruna kadinetraning nganggo rapuh sabdaning kokiloring kanikara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ing ajeng Kilora Petruk kandhong bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing wana Kilora Petruk. Belani Semar malah ketula-tula uripku. Aku kaya dadak nggugu cangkeme Bagong ya ngapa to ya. Kowe nek wani ro Prabu Baladewa mati utama to. Walah ora mati malah kesiksa. Kena nenggala kontal mung gumunku lho. Lek kena ket mau jam 12 kok lek tiba samene. Ki nang dhuwur ki ya ngapa wae. Oh ya aneh men aku jan. Kayak ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan, ana singa. Wah, mati sia uripku gak piye. Aku arep urip. Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku Petruk sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono, aku Jim Salantara, Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Wah, bapak lah. Oh, Pak, pinten abad boten ketemu kalih kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngapa, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo.
Kowe ribet merga kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalarane langing pustaka Jamus Klimasada. Nggih. Petro nun mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge sendang malih warna. Aja wujud Petruk kowe tak kon malih liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadhang negara Ngamarta Panakawan. Mbok Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ning ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nganten kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarepmu aja lunga-lunga. Dila neh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungono ya Petro. Nggih. Kang ganjing langit kelap-lapaton lergen sanging risang mawe gandrung Arjuna nuntun paring adawu iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong golek kodhok niku Gus sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane kekuwunge apa senengane yah ini kok buka peksi kuwung apa sino Ndrawati ngendika menika kuwunge panjenengan sinten Prabu Kresna Barata Janaka nuntun paring adawu ngerti karo aku Koko Prabu menika Nalindra kondhang kowe sapa nami kula Demang Cakrawangsa Demang Cakrawangsa inggih ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki Raden Janaka sing mripate ora bener kuwi kula mboten tepang lho karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora bener kuwi ora tepung menika abdi panjenengan naminipun Gareng ing mripate gedhe kuwi menika Bagong Duk lho sapa Bagong Bambang sapa Bambang Sompone, Pak Bambang tuku gedang. Aku ora suwuk lagu kok Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinten ngrebutaken pustaka Jamus Klimasada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kawana. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edan kan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso aku tulungono, kula sagah. Nek kowe saguh nek kowe nganti iso rebut pustaka Jamus Klimasada mateni Dewa Kawana, kowe tak penehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plataran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Sinten Koko Prabu? Menene tak kandhani. Ayo to gek wis iki jame wis nyesek sik kek. Ngopo nyusu-nyusu iki? Sinten Koko Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki ra. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono. Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kon niku Oh, kowe iki arep ngandani to? Koko Prabu senengane ngono. Isin aku.
ngerti lah sapa kae mau. Ora ngerti. Padha aku ora ngerti. Ayo areng ngandani ayo gek ceket-ceket ora. Kowe ngrebut pusaka Jamus Klima Sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe Anak Prabu kok lenggah kene Penemban. Kula menika kula pikir menika mboten wonten ginanipun. Majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung, majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung. Samenika ngaten kemawon. Nek pusaka kula beta pripun to, Mbak? Nyonya tampanana ngger cabang. Kowe ngrebut pusaka kanthi sarana licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo Cakrawangsa iki jagone wong Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku Dewa Kahana. Ora. Uga ngarepe, Dik. Sinuwun Edian. Pendhianu Demang tuwa ning pinter nggih. Tak tampa ya nggih ngaten. Ning nek mbantu ki aja ming ketanggungan. Dewa Kahana kae sirnake sisan. Pateni. Oh inggih ngestaken dawuh. Wani to? Wantun. Mangkat to Petro? Apa sapa jenengmu? Cakrawangsa. Entai kok kaya ngerti sesuwe jane. Wong licik kowe luwih licik ora wani ngadepi para Pandhawa kowe ngrebut pustaka Jamus Klima Sada sarana Membanata Ndarawati kowe arep ngopo aku ora nrimake kelakon mati kowe sing mati wong kok tiba saka dhuwur. Sapa iki? Ana wong kok kaya becak. Becak dengkulmu mlocot. Oh ya, sapa iki? Syukur tole kowe ijik urip cah bagus. Siji karo Rata Ndarawati, loro bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur tole kowe ijik urip. Ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamus Klima Sada diasta Sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan panuk maneh. Wah.
mempeng le ngoyak. Sopo to ya kok bapak kok sajahe seneng banget rarak cek. Bo. Sapa iki? Kok ngungsruk wae. Lah rak tenan. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ngandel ora. Abape kacang atum. Mongko sing seneng mangan kacang atum ming dadi. Oh. Anggere muni dimplok terus digiyel-giyel ngono kae. Kakang kowe nyebut kakang karo aku. Ngandel ora. Kakang Semar nganggere ngekepok kencenge ra jamak-jamak. Wis dikekep bisa dinet-net. Apa ora? Apa ora? Oh. Gong Semar ketemu Yange ka lho. Sapa Yange Semar? Oh, ora tau gaul. Semar ana putrane lho, ana putrane Ben. Tak neane jurus. Nekat tenan tanpa cementel we nekat lho. Salah kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nangane. Semangkean ora. Dan nanti ngembroke uwet e. Bagong Rajan. Iki kagungane bapakmu. Bagong Rajan. Mumpung nganggo training kok. Rajan. Ngapa Emer? Bali, inggih. Ayo Bali, inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbala geni kowe. Nuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali. Lagi mabur. Inggih, ngestaken. Eden. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe ngglethane ngarepe. Gambar kupu. Oh. Kanjeng Ibu sampun lukar busana. Dewa Srani mundur wae konangan kakekne Semar kewirangan kabeh Wadyabala kon mundur Dewa Srani. Nadyan kabeh Wadyabala wis padha mundur. Ingkang lembut aja nganti dadi kelilip.
singkirke sak resik-resike sipate barat. Matur nuwun den pun kersa rawuh mriki. Yo, Ndara kula Puntadewa bareng tindake karo kembar. syukur. Pustaka Jamus Limasata diasta dening Sinuwun Ndarawati pun nglempal teng Karang Kadempel mujudaken anggen kula mbangun kayangan. Mugi-mugi srana kula mbangun kayangan menika gesangipun para kawula sageta embanipun kadigesang wonten ing kayangan. Kebak kanekmatan, kebak katentreman, kebak kamulyan, kerukunan lan kabagyan saha kesarasan sumandhing dhateng sedaya warga mriki. Mbak Ika. Iki nyak iki. Tembangipun kembang rawe. Nggih, kembang rawe. Nggih. Napa Mas Gareng? Dik Ika daleme kok ndi, Dik? Gunung Kidul. Gunung Kidule ndi? Dekat pantai. Tanjung Sari, Mas. Oh, Nggih. ngendi to kuwi? Ya kono kae lah kidul kono. Kono. Sampeyan Lah, tau apa toh? tekan Baron urung? Mpun. Lor Baron niku omahe Ika niku. Wah. Lah pripun kok tekon ki? Cedak pantai kono to? Heeh. Hmm. Pirsa, Urung. besok dolan ning Gunung Kidul. Larang banyu kono. Sing ngomong sapa? Bah, Ora ya? tenan apa piye? Tenan. Ya wis, tak dolan. Sirku nek ora iki tak gawake banyu ngono. Banyu apa? Putihan bae ya. Putihan iki maksude banyu. Banyu bening niku lho, Pak. Banyu bening niku. Banyu bening ora banyu Banyu putih. bening. Putihan. Banyu putih niku lak batang mriko. Nggih. Ya, lagune Gateli. Kembang rawe. Ya iya, ora Gateli. Dibawani sik ya. Enten bawane to? Man didukokke sinan-sinom grandel nggih apik. Ayo, bawani. Nggih. Kancane nggih. Ya wis tak kancani ning kene ora ado-ado aku. Memanismu anggo jiwa jenengan kademen apa pripun? Heeh, Dik, piye? Kok ngene terus? Tangane kok ngene Lho terus? lah iya jenenge gareng kulit ya ngene iki. Gareng apa wayang wong ning kulite ketok ya mesti adem ngene iki. Oh, ngoten. Arep mbok kei kehangatan apa piye? Ora. Adem kok wong lanang kok ngono iki kleru. Lho lah pripun? Ademe wong lanang mesti tangane dikempit teng mriki niki. Teng mriki niki lho. Nek kok wedok mesti nang kene iki. Kowe nek dagelan kok terus ngene iki terus piye? Niku mesti anget ya. Ya niki nggih golek sing anget kelek iki anget kok. Wah iya, mambu no. Aja ambune to, Nduk, angete wae to. Agawe ya. Terus Ora iso kowe wae sing suarane apik. agawe rucit tenggale rara apa kang natya Neno. umpama munduta jenengan iki aja ganggu to. Kok ganggu aku ki Ngajak. ngandani umpama munduta rukmi. Oh, rokmi kok. Nah, Itu kepiye jenengan mau? rukmi. Rokmi
darat wong numpak prau lumampah tanpa walah ing matyaning jala Jalantara niti temah gonjing anggen jongeng paku lingan
terus dibanterke ayo men ora kademen no Mas Garing. Nggih kowe alon-alon terus kari dhewe arep suwuk niku mesti cepet. Nggih. Nggih jenenge napa mesti ngoten niku secara manusiawi mesti. Suwuk klimak niku ngoten niku. Napa? Suwuk klimaks. Suwuk 5. suwuk cepet ngoten lho Pak maksudnya Pak. Suwuk klimak. Suwuk cepet Pak nggih. Seneng aku. Mau-mau yo nang endi mau-mau. Bareng wayah ngadeg kopine teko. Ngunjuk sik mboten apa-apa. Mboten rasane beda kok. Kok beda pripun? Ah sing disuguhne kopi sing nyuguhne juragan teh kepala jenggot. Dadi ya beda. Teh kok kepala jenggot. Niku wis jenggoten 5 wae ra akur nggone ngono kok. 5 ora. Nggih, ya iki mau jenenge Mbak asmane Mbak Ika. Mbak Ika saking Baron, nggih. Saking Tanjung Sari. Tanjung Sari. Gunung Kidul. Gunung Kidul, Handayani. Nggih leres. Matur sembah nuwun Mbak Ika diaturake. Yo, Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu, monggo. Sing pundi Mbak Ayu? Sing ngagem kaca tinggal menika. Waduh, malah kaya bengkel las lho niki. Nggih. Kok kaya bengkel. Monggo Mbak Ayu. Ya. Piye suarane wis apik apa urung? Nah. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Iya, iya. Alon-alon rasa kuwatir. Sik malah mbok langkahi ki engko. Nah, alon-alon. Nggih. Aduh. Waduh. Ame nganjloke kok panggonge mak kretek ngono. Bolong ya, Pak De? Ora bolong. Sing kuwi mak krek memang jarikmu sing suwek ngetoke. ora ya, jarikku apik. Berbobot kok niki kok, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Tegese berbobot niku pripun? Berbobot niku tegese duweni talenta, duweni kepinteran ngoten lho. Oh, mboten. Ora kok mergo abote niku mboten. Nggih. Kok tau gendong apa abot ki? Urung mbok tawani kok. Ya mah. Asmane Mbak sapa? Nen Namanya Mbak siapa? Ayu. Daleme. Kula saking Bantul. Oh, Bantul. Komplit, Bantul. Badhe nembang napa Mbak Ayu? Lah dawe Pak Dalang napa? Nah, gandeng iki men suasanane regeng ya sing gayeng-gayeng wae nak. Contone Ayo, Mbak anu penjenenge Grajakan Banyuwangen. Ya. Ya coba dibawani. Ayo, wae. watuk to, Dik? Iya Oh. Obatnya apa ya? Minum Rodakol. Ah, apa? Hah? Apa, Mas? Apa? Atene sempal cangkeme. Gambare jarang degar ngoten nika napa lali kula. Minum Rodakol. Nggih. Yo bawani sih Mbak, alon-alon. Karang yo bar sakit bar gerah. Iya. Mergo terus-terusan le nyambut gawe Wis dijaga kesehatane ya, Dik. Nggih. Ndereke bapak ki pancen tenan dalang balap sak Indonesia ki. Mula Kok dalang balap? jadwale iki lho tanpa leren. Iki kok tembungmu kok ora penak, Mas. Kok ora penak pripun? Mergo nggon aku ki sing jeneng kidang balap ki kirek.
Pak aku tau nek dalang balap iki maksudnya. Maksudnya nek balap niku banter banget kok to lho, Pak. Oh, Jadi iki sesuk terus tanpa leren terus adoh-adoh ngoten lho, Pak. Iki balap ngoten niku. Kula dijaga kesehatane. Pengen sehat? Nggih no. Minum Bio Moringa. Oh, mah iklan. Yo maringae sing duwe kancaku iki. Monggo titip sithik-sithik ra apa-apa. Ya. Gerajakan bawa, Nduk. Nggih. Mambiat mayun eman. Suara iso mak. Watuk wae kaya ngene lho, Pak. Niku umpama sehat ora watuk terus kaya ngopo? Iso mentul-mentul kaya ngene kok. Aku niku mergo tak latih kok. Oh. Oh, niku meng syaraté siji sinden kepengin iso ngonten niku meng mangan laker papat. Sak gotrine nggih. Nggih. Sak pasline, sak asrodone nggih. Anda sak rodakol mau. Soarane gending belam biangan. Kemak Ratuk nakal. Ratuk nakal. Ayo. Wis tak weling kok omah. Nek latah ra entuk nakal. kok arep mengkal ngene mau ngopo? Lho lek terus ingat Tuhan Yang Maha Esa. Terus dadi tak cekel terus rentuk rono mingrene. Latah kok jarine. Nggih, latah. Sikile mingrene bocahe tetep gedhek rono, Pak. Dadi. Latahe ngono. Rumah aku kok latah kok nggon-nggonan ya. Yo, kula niku nek latah nubruk ngoten niku kok. Oh. Kaget ya aku ya. Kaget. Wong kaget anggere kaget latah ngoten niku kula. Nubruk. Ya aku tak rada ngadoh wae ya. Malah cedhak ben ora kadohan kok. Lah ngono engko ngen dipengal meneh ngono Mas Kendang matur nuwun sanget nggih. Nyarambah nyarambyai Nuswan Toro ya aman. Cara Banyuwangi jan ngene tenan, jane ana sing bengok. Belambian, klung-klung do nyereti tempolong pirang-pirang kae. Kaya konvoi Vespa malahan. Banyu wangi Kolon kenang wetan segara Banyuwangi ala kulon gunung wetan segara dik kok ora digameli ya, Pak. nakokno sing ngendang aja kula. Sing kaget genti sing ngendang, aduh gragapan nganti ra dicucuk. lor lan kidul alas angger kang kalimya
penting obah ngono wae. Nunggu adem kok. Adem po? Ki Banyuwangi ora ki paling ya gur Trenggalek kono paling. Belamyangan belamyangan Ya. aja tak tanah India ku melyaring taman Sarinuswan Toro. Ya, diwiwiti Kang. Ayo. Bulgerajakan, monggo. Gara
garape jan balap. Nggih. Garape sangar. Walah pripun. Nom-noman elok-elok. Nggih. Pengrawit napa, Bapak? Napa? Keluarga pengrawit napa niki? Jenenge napa? Nggih. Jenenge Nggih. Nyangga Dosa. Dadi niki pengrawit niku kula bentuk ming tak kandha nyangga dosa kula. Mbok diganti sing rada alus. Napa? Harap maklum. Pengrawit kok harap maklum. Iya. Matur suwun tenan ya. Ya Mas Garing panjen ya. Pinter, cerdas. Heeh. Nunggak semi karo Mas Bagio Semarang. Kata-katane ya meh padha kabeh. Yo kula suarane barang ya meh hampir mirip. Iya, asline niku sak kandung, Pak. Oh, Nggih. sampean lho. Nggih, Mas Bagio niku jabang bayine lah kula ari-arine, Pak. Oh. Mbing-mbing sampean. Cerdas kula sekolah cerdas. Nggih. IPA tak pangan, IPS tak pangan. Pamane kok mung IPA, IPS, IP ku dhewe tak pangan kok, Pak. Pancen yo kendel sampean nggih. Mula ora aneh bijine ya dhuwur. Ha iya, karek ya IP-ne dhewe dipangan. Patono ampun maratuwa lho. Ha nggih. Nyemelangi mangke ndak nggih. Ya. Yo ndak engko kentekan wektu engko ora rampung-rampung lakone. Nggih, matur karo Mas Gareng. Nek ana lepate nyuwun pangapura. Nggih, Bapak. Donga kula Pak Seno sak rombongan sehat. Amin. Panjang umur, Amin. banyak rezeki, anggenipun makarya tansah pinaringan slamet wilujeng. Amin. Amin. Panjenengan semanten ugi wilujeng sehat, lancar rezekine. Nggih, amin Bapak. Yo, tak matur nggone Bapak engko ndak adukani. Ayo Le, engko Jawa bocah cilik. Hah? Aku bocah gedhe. Aja kaya bocah cilik iki tembunge Jawa ora. Janing yaning nalaka katilangen Mambang pantep pasulana pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur